Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, saiki wancine awake dhewe sinau basa Jawa babagan teks karangan narasi. Minggu wingi awake dhewe wis sinau teks karangan narasi. Ayo coba diiling-iling maneh. Teks karangan narasi yaiku teks sing isine nyritakake sawijine rerangkean kedadian sing ditulis kanthi urut dijumbuhake karo urutan wektu. Yang diartekne bahasa Indonesia, teks narasi adalah teks bacaan atau teks cerita yang berisi tentang rangkaian kejadian yang ditulis sesuai dengan urutan waktu. Teks narasi bisa arupa fiksi utawa crita sing ora nyata lan bisa arupa non-fiksi cerita nyata. Teks narasi akeh tinemu ana ing cerpen utawa cerita pendek, dongeng, cerita rakyat, novel lan liyan-liyane. Tuladhane Cindelaras, Bawang Abang lan Bawang Putih, Malin Kundang, Joko Tarub lan liyan-liyane. Karangan narasi utawa teks narasi kuwi kena mangsuli 6 pitakon. Pitakone yaiku apa, ing ngendi, sapa, kapan, kepriye lan geniya. Ciri-ciri teks karangan narasi. 1. Ana unsure tumindak tingkah laku. 2. Ana unsure rerangkening cerita utawa alur. 3. Ana paraga. Paraga iku tokoh lan wewatakane lan sifate utawa karaktere. 4. Ana latare utawa latar wektu lan latar panggonan. Struktur teks karangan narasi. 1. Jejer utawa orientasi, yaiku perangan wiwitane cerita. 2. Pasulayan utawa komplikasi, yaiku dumadine perkara kang kudu diadepi dening para tokoh utawa paraga. 3. Pangundara prakara utawa resolusi, yaiku pungkasan karampungane pasulayan. Unsur-unsur teks karangan narasi. Yen ning basa Indonesia biasane dikenal ambi unsur intrinsik. Antarane yaiku 1. Tema. Tema yaiku ide baku utawa gagasan baku ing sakjroning crita utawa biasane dikenal ide pokok. Sing keloro, latar utawa setting yaiku babagan wektu, papan panggonan lan suasana sakjroning crita. Sing ketelu, paraga yaiku tokoh sing diceritakake. Ana paraga utama, ana paraga pembantu. 4. Watak. Watak iku artine sifat. Saben-saben paraga nduweni watak dhewe-dhewe kanggo mbedakake paraga siji karo paraga liyane. 5. Alur. Alur yaiku urutan kedadian ing sakjroning cerita. Ana alur maju, ana alur mundur. Alur maju yaiku ceritane urut teko awal nganti akhir. Dene alur mundur yaiku tampilake akhir cerita dhisik banjur diceritakake awale. 6. Amanat utawa pesen, yaiku piwulang lan pitutur luhur kang kinandhut jroning cerita. 7. Sudut pandang, yaiku posisine pangripta. Pangripta iku pencipta ing jroning cerita utawa carane pangripta nyritakake isine cerita. Pangripta bisa dadi tokoh lan bisa dadi pengamat ing sanjabane. Sing terakhir, basa, yaiku gegayuhan kanggo gaya basa sing digunakake jroning cerita. Saiki bocah-bocah gatekno tuladha crita teks karangan narasi sing judule Cindelaras. Bocah-bocah bisa maca ring buku ragam halaman 2-3 utawa maca dhewe-dhewe ning video iki. Yen wis mari maca crita karangan narasi sing judule Cindelaras, saiki ayo bareng-bareng latihan ngerjakne Gladhen AKM Pasinaon 1. Nomor 1, apa sing diarani teks narasi?
Teks narasi yaiku teks sing isine nyritakake sawijine rerangkean kedadean sing ditulis kanthi urut dijumbuhake karo urutan wektu. Nomor 2, teks narasi iku bisa arupa titik-titik. Wangsulan bisa luwih teka siji. Maksudnya jawaban bisa lebih dari satu. Jawabane nomor 2 yaiku A. Fiksi utawa cerita sing ora nyata lan C. Non fiksi utawa cerita sing nyata. Bocah-bocah bisa nyentang utawa ngerjakne ning bukune dhewe-dhewe. Nomor 3, teks ing ngisor iki sing kalebu tuladhane teks narasi yaiku titik-titik. Wangsulan bisa luwih teka siji. Jawaban nomor 3, A. Ande-ande lumut, B. Bawang abang lan bawang putih, D. Kancil lan boyo. Ana 3 ya jawabane. Nomor 4, ana ing crita dhuwur sapa sing dadi paraga utawa tokoh utama? Yaiku jawaban nomor 4, Cindelaras. Nomor 5, latar panggonane crita ing dhuwur titik-titik. Wangsulan bisa luwih teka siji. Jawabane ana 2 ya. A. Ing tengah alas karo D. Ing kraton Jenggala. Nomor 6, sing duweni watak sing ala utawa elek ing crita dhuwur yaiku jawabane Do. Dewi Tara. Nomor 7, jagone sapa sing menang aduan? Jawabane Cindelaras. Nomor 8, sapa sing nguwehi weruh menawa Cindelaras iku anake Raden Putra? Jawabane jagone Cindelaras. Nomor 9, watake Cindelaras ana ing crita dhuwur yaiku jawabane A. Kendel. Nomor 10, kepriye akhire crita ing dhuwur? Jawabane Cindelaras lan Dewi Limaran diboyong menyang kraton Jenggala. Bocah-bocah bisa nyalin jawaban-jawaban iku ning buku mulakit dhewe-dhewe ya, digawe latihan sinau. Setelah mendengarkan penjelasan dari Bu Guru, tugas anak-anak sekarang, bacalah teks bacaan yang berjudul Ande-ande lumut pada buku mulak halaman 8. Kemudian kerjakan soal Gladen AKM Pasinaon loro halaman 6, nomor soale 1 sampai 10. Langsung dikerjakne ning bukune dhewe-dhewe, buku mulake dhewe-dhewe ya. Yen ora duwe buku, bocah-bocah bisa maca critane ning video iki. Soale enek ning slide sakwise iki ya. Lah iki soale sing kudu digarap bocah-bocah ning Gladen AKM Pasinaon loro. Bocah-bocah langsung ae dikerjakne ning bukune dhewe-dhewe. Yen wis mari aja lali dipoto terus dikirim ning Bu Gurune. Wis ya, cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.